La ilaha illallah amalikul kul mubin Muhammadur Rasulullah Sotiku amil amil Aja sira banget nggonmu bunga ana donya malaikat suruh pati lirak-lirik marang nira. Malaikat Jurupati nek nglirik piye? Kanan ke kiri. Oh, ke kanan ke kiri goleki apa niku? Goleki napa? Manusia. Manusia arep diapakne? Cabut. Cabut apane? Nyawani. Masya Allah, hati-hati wis iki lho keliterno dhuwurmu iki lho. Aja sira bunga-bunga. Baleni. Aja sira dari awal aja. Dari awal aja. Suwe engko kah? Aja sira banget. Banget. Nggonmu bunga ana donya. Malaikat suruh pati lirak-lirik marang nira. Gone nglirik malaikat arep jabut nyawa nira. Gone jabut angentene dawuhe kang maha mulya sause didhawuhi banjur tandang karo kandha aku iki mung sadarma kuwi ora kena sumaya sandangane diganti putih iku tandane ra iso mulih nondi bene ning alam donya. Oh ya Masya Allah. Bener cerdas cah iki nggih. Sandangane diganti putih iku tandane ra iso mulih tumpakane kereta Jawa ruta papat rupa manungsa.